Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdih wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. La hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim ulama, para masyayikh pengasuh pondok pesantren, para masyayikh nahdiyin, para pengurus NU cabang baik kota maupun kabupaten, MWC, ranting, sedaya ingkang kula hormati, ugi dumateng sedaya pengurus daerah Jam'iyah Muhammadiyah mulai saking kabupaten kota ngantos dateng daerah ingkang kawula hormati, segenap tokoh masyarakat tanpa terkecuali rahimakumullah, terutama dumateng konco-konco jamaah pengaosan kitab hikam ingkang sangat kawula mulyakaken. Alhamdulillah kula kali panjenengan saged kepanggih malih dengan harapan pertemuan kita ini akan menorehkan sebuah kenang-kenangan yang akan melekat pada tubuh dan jiwa kita sampai datang swargane Allah Subhanahu wa taala, bergelimang dengan rahmat, taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, monggo kita lanjutaken pengaosan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Kula sakniki kali panjenengan tutuk datang nomor 102. Kira-kira 15 garis dari bawah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa zuhurul haqqi utawi pertelone zat kang hak fiha ing dalem al mukawanat iku kadzuhuri syamsi kaya pertelane srengenge fil kuti ing dalem fil kuwati ing dalem cendela zatiz zujaji kang anduweni kaca. Wa illa lamun ora kadzuhuri syamsi fahuwa fahiya mongko utawi al mukawanat fi dzatiha ing dalem zati al mukawanat adamun iku ora ana mahdun kang murni la wujuda kang ora ana wujud laha iku tetep kabeh mukawanat fi dzatiha ing dalem zate mukawanat. Kama kaya keterangan taqaddama kang wis dingin nama ghaira maratin hale ora saambalan. Para jamaah pengaosan kitab hikam ingkang kawula mulyakaken, ngatoke zat kang hak ing dalem barang-barang makhluke, ing dalem barang-barang kang ketinggal maujud niku kadzuhuri syamsi kaya katoke srengenge ing dalem cendela kang anduweni kaca. Dadi wonten srengenge teko ndukur, kacane disekek wonten ndek padang-padange yang sekiranya bisa melantul cahaya datang jerone cendela. Niku sing ketok kan cahayanya matahari ada di dalam kaca yang bisa menembus datang nang jerone omah liwat cendela. Ngoten tok. Dadi le asline mataharinya ya di atas. Sinarnya setelah sampai di bawah diwadahi kali kaca yang dari kaca ini memantul sebuah sinarnya matahari. Yang menyampaikan adalah kaca. Ketoke kaca niku iso memantul datang jerone omah liwat cendela krana ada sinarnya matahari. Andai kata mboten wonten sinarnya matahari, maka kaca ini tidak bisa mengeluarkan sinar. Krono ono sinarnya matahari, maka kaca bisa bersinar. Kalau kita tanya kepada orang, ini sinarnya apa? Ya sinarnya matahari. Bukan sinarnya kaca, ndak bisa. Lek sampean ngomong sinarnya kaca, coba mataharinya nggak ada waktu malam, kaca ini sampean pasang, bisa kelihatan nggak kira-kira cahayanya? Nggak bisa. Murni cahaya yang dipantulkan oleh kaca itu adalah dari matahari, bukan dari yang lain. Lek mataharinya nggak ada, maka kaca itu tidak akan memantulkan sinar. Nah, Gusti Allah ngetokno zate dateng al mukawanat niku koyok niku. Nek Gusti Allah mboten nyekek sinare, mboten ketok al mukawanat niku. Matahari tidak ada, maka kacanya nggak akan terlihat. Kalau Allah tidak menampakkan zatnya di dalam al mukawanat tidak akan terlihat. Murni pun saking ngarsane Gusti Allah. Seakan-akan kula kalih panjenengan iki hanya merupakan wadah saja. Wa illa fahiya fi dzatiha adamun mahdhun la wujuda laha fi dzatiha. Lek mboten ngoten, berarti pancene al mukawanat niku asline mboten wonten. Koyok koco, sampean arani koco itu bersinar. Wah, orang akan tertawa. Sinar niku sing ngetokno matahari. Kita takon pun wong sak donya niki, apakah kaca itu punya sinar? Jawabannya tidak. Yang punya sinar hanyalah Allah. Loh, yang menjadikan wujud juga hanya Allah. Semua orang akan mengakui seperti itu. Yang pertama ngoten. Wa yahtamilu lan memper apa annal makna saktuhune kang den karepaken iku anna zuhurul haqqi, sak temene katone zat kang hak, ta'ala hale maha luhur sapa al haq, lana maring kita, min warai hijabil mukawwanati, saking burine aling-alingi biro-biro barang kang maujud, walladzi yaiku zat aujaba kang nekaaken sapa alladzi zuhuraha ing pertelane al mukawwanat, wa wuku al absari lan tumibane biro-biro peningal, alaiha ing atasi al mukawwanat. Walaula tajallihi lamono ora ana utawi ngatone Allah iku maujud, fi hadzil mukawwanati ing dalem ikilah biro-biro barang kang maujud, bi ayat tajalla kelawan yen ngaton sapa Allah at-tajalliya kelawan ngaton al haqiqiyah kang bangsa hakikat, alladzi kang la khafa arana samar iku maujud mau sartane tajallil hakiki, lat mahalat moko yektine lebur apa al mukawanat, wa talasat tegese lebur apa al mukawanat, walam yakok lan ora tumiba, alaiha ing atas al mukawanat, absarun apa pira-pira peningal, bidalili qouli ta'ala kelawan dalil Allah Ta'ala, falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Ada pengertian yang kedua bahwa zuhurul haq, ngato zat kang hak dumateng kita dari belakangnya hijab yang berupa al mukawanat, yaitu adalah Allah yang mewajibkan melihatkannya itu. Yaitu Allah lah yang menjadikan terlihatnya al-mukawanat dan jatuhnya beberapa pandangan pada al-mukawanat. Maksudnya, andai kata Gusti Allah niku mboten menampakkan zatnya di dalam al-mukawanat ini dengan tujuan hanya untuk wujubul izhar dan wuku'ul absor, mboten mek supaya barang niku katon, barang niku iso ketok, Allah menampakkan zatnya di situ tujuannya supaya ketok barange, supaya bisa terlihat dasarnya. Nek mboten tujuane ngoten, bi ayat tajalla at-tajalliyal hakikiyah. Artine Gusti Allah niku ngetokaken zate kelawan ngetokaken sing hakiki, sing mboten katik samar-samaran, lat mahallat wa talasat. Maka niscaya barang maujud itu akan sirna krana mboten kuat nerimo cahaya saking ngarsane Gusti Allah. Nure Gusti Allah sampean. Gusti Allah niku ngetokno zate wonten ndek al mukawanat. Ngetokno zate wonten ndek barang maujud niku tujuane supaya mek dadi iktibar dateng kula panjenengan sedaya. Lek sampai Gusti Allah niku niat betul-betul menampakkan zatnya di situ, wah, ajur al mukawanat niku ndak iso kena delok. Krana apa? Ndak kuat, ndak kuat. Wonten dawuhe Gusti Allah, falamma tajalla rabbuhu arikalane ngaton sapa rabbuhu. pangerane Musa lil jabali maring gunung jala mongko ndadekaken sapa Allahu ing jabal dakan ingkang ajur ingkang remuk wa khara lan jungkel sapa Musa Nabi Musa ikon hale klenger saking gedene haibahe Gusti Allah. Dadi Allah ngetokno zate wonten dik barang niku tujuane sampean mek cek ketok tok nang barang niku agar sampean tahu bahwa barang itu adalah ciptaan Allah. Satu saat enurnya akan diambil maka barang itu akan hilang. Kayak dene wau sing kula ceritakan, ketika Allah punya kehendak maka akan menampakkan matahari. Sinarnya akan mantul ke bawah, ditampani nang kaca, pantulane kacane mlebu nang jero. Ketika Allah mengambil matahari maka kacanya tidak akan terlihat. Lu kalau Allah niku menampakkan zatnya bukan dengan tujuan hanya agar al-mukawanat itu terlihat, wah yo ndak kuat. Ndak kuat al-mukawanat niku nerima wujudullah, nerima an-nure Gusti Allah niku mboten kiat. Ajur wong gunung ae ketika Allah menampakkan zatnya di gunung, hancur gunung niku. Napa? Saking haibae. Gampangane kok kaya damar, voltase niku nek 5 dikei kabel ditepakno nang voltase sing kira-kira 100 watt, padahal damare nek 5 watt yo pedhot. Sampean katene ngelas, yang elas itu butuh ratusan watt. Kayak kabel-kabel cilik-cilik niku ya gosong, mboten kuat. Tapi kalau hanya sekedar untuk menyalurkan setrum nggak apa-apa. Kayak ini metu angin ya disesuaino kelawan kekuatane lampune. Lek lampune niku 5 watt ya cukup kabel cilik-cilik. Lek lampune 100 watt ya kabel kudu kabel engkel. Lek luwih gedhe maning sampai 250 watt ya kudu kabel sing kuat. Lek mboten-mboten kobong. Kalau hanya menyalurkan setrum, menyalurkan an-nur dengan tujuannya agar bisa terang saja sesuai dengan kekuatannya lampune, mboten napa-napa. Sakniki ndak diucul nang Gusti Allah. Pas niate Gusti Allah pancene tajalla at-tajalliyal hakiki, betul-betul menampakkan zatnya, bukan bertujuan agar barang itu terlihat saja, ajur. Ajur saestu. Mboten saged. Ojo sampai kula kali panjenengan niki ningali zate Gusti Allah. Ningali widodari mawon lho, lek kula panjenengan mboten siap. Iso kula mbek sampean niki bisu. Ngrungokno suarane widodari sepisan ae. Mungkin bisa jadi telinga kita ini menjadi tuli. Saking haibahe widodari. Apa maning Gusti Allah. Ngoten, tambah abot, tambah berat akan kita terima. Enggak bisa diterima oleh akal, kegeden beban. Wa ila dzalika asyara biqaulihi, lan maring mengkono-mengkono tajallil hakiki asyara isyara sapa musannif biqauli kelawan dawuhe musannif lau dhaharat lamono pertelo apa sifatuhu pira-pira sifati Allah itmahallat mongko dadi lebur apa mukawanatu pira-pira barang kang den wujudaken Allah. Palam yakun balik ora ana hunaka iku ing dalem mengkono panggonan basarun apa peningal wala absarun lan ora pira-pira peningal wala mubsirun lan ora wong kang ningali. Kama koyok keterangan fil hadis kang tetep ing dalam hadis hijabuhu utai hijabi Allah an-nuru iku nur. Wa fi riwayatin lan ing dalem siji riwayat hijabu utai daw hijabu utawi aling-alingi Allah an-naru iku geni. Walau kasyafa lamun buka sapa Allah saking nar la akhraqat moko yektine ngobong apa sabahatu wajhihi mencorongi adzati Allah. Tenawon pun kula syai'in ing saben-saben suwiji-wiji adroka kang nemoni sapa Allah hu ing syai'. Adroka kang nututi hu ing syai' apa basaruhu peningali kulun. Lau dhaharat sifatuhu itmahallat mukawwanatuhu. Andai kata sifate Gusti Allah niku iso katon, moko barang maujute Gusti Allah niku iso ajur. Ai zuhurul haqqi ta'ala min wara'i hijabil mukawwanat huwallazi aujaba zuhurahu wa waqa'al absari 'alaiha. Walau la wujudu hijabiyatiha lam yaqa 'alaiha absun wala talashat liwujudi tajallat hakiki. Falam yakun hunaka basarun wala absarun wala mubsarun. Kama ja'a fil hadis hijabuhu annar. Wa fi riwayatin an-nur law kushifa anha la ahraqat sabahatu wajhihi kulla syai'in adrakahu basaruhu. Allah. Dadi andai kata sifate Gusti Allah niku ketok, barang maujud niku iso rusak. Maksude rusak nggih wis keluar saking syariat. Lek sampai sifate Gusti Allah niku ketok, al mukawanat ajur, terbakar semuanya. Napa? Tidak bisa menerima kehaibatan Allah saking abote. Mila wonten omongane tiang-tiang kuno nek masalah tauhid kula ambek sampean repot sing katene tutuk. Lek ndak tutuk ojo diget-getno, sebab lek engko lek digetno, lek pas tepak nang sifate Gusti Allah teman rusak kula ambek sampean. Sadurunge rusak biasa edan dhisik. Kok maline dadi graya-graya niku kula ambek sampean. Iki ta Gusti Allah. Kok gembuk? Iki ta Gusti Allah. Kok atos? Lek pancen sampean niku menyadari betul kelihatan sifatnya Allah kula ambek sampean sing rusak. Dadine wong dadi majdzub, kacar-kacir. Mboten ketok nang menungso niku wisan. Napa? Sudah rusak, pikirane rusak, moto lan pendengarannya juga rusak krana kenek tajallil hakiki saking ngarsane Gusti Allah. Nglamun mara tiyang niku mboten sadar uripe. Niku lek kenek nang pikirane menungso, lek kenek nang barang, barangnya langsung ajur. Kalau Allah menampakkan sifatnya dengan tampak yang hakiki, yang melihat tidak bisa, yang terlihat tidak bisa, beberapa pandangan juga tidak bisa menembus. Saking haibae sifat-sifat Gusti Allah yang sengaja ditampakkan hanya untuk menampakkan zatnya saja, bukan dengan tujuan agar mukawanat itu terlihat. Sengaja pancen Allah niku ngetokno sifate. Ya ajur sih, mboten ketok kula mbek sampean. Wong widodari ae ngetokno suarane niku kula mbek sampean langsung klenger. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberi perasaan bisa mendengarkan sifatnya Allah yang berupa kalam. Ketika Kanjeng Nabi ngrungokno sifat kalam, langsung blek sing tujuane kangge melajari Kanjeng Nabi. Nekakne wahyu nang Kanjeng Nabi klenger krana haibae sifat kalame Gusti Allah. Lek dikekno nang wong-wong biasa kok saniki ndak kuat, matek wonge. Voltase kurang dukur, uwate keciliken. Lek Kanjeng Nabi uwate sudah mencapai al-insanul kamil. Basaruhu ila sab'i tibaqi thaqib niku Kanjeng Nabi mripate iso tembus tembok, tembus bumi. Lah kula mbek sampean wong motone mandek ana ndek bumi ndak tutuk nang ndi, kuping ya ngoten. Disumpet ndak krungu, lek Kanjeng Nabi masih disumpet tetep krungu. Telinganya Rasulullah itu sekalipun disumpet Kanjeng Nabi itu tetep krungu. Lu telinga seperti ini yang mampu mendengarkan kalamullah dengan sebaik-baiknya. Makanya ada bahasa yang mengatakan di dalam Al-Quran itu sebetulnya bukan kalamullah. Kenapa? Karena sifatnya Allah itu hanya bisa didengar oleh Kanjeng Nabi. Menungso biasa ndak iso ngrungokno kalamullah, ndak mampu, Pak. Karena apa? Karena tujuannya Allah hanya memperdengarkan kalamnya saja. Bukan akan menunjukkan agar telinga bisa mendengar, bukan menunjukkan agar mulut bisa berkata. Tapi Allah sengaja menampakkan firman-Nya. Firmane Gusti Allah niku ngeten, sing ngerti pas karo firmane Gusti Allah, Gusti Kanjeng Nabi melalui malaikat Jibril. Sedangkan yang disampaikan oleh Kanjeng Nabi dalam Al-Quran itu sudah bukan kalamullah, tapi dawuhe Kanjeng Nabi yang diterima oleh para sahabat. Dari para sahabat disampaikan kepada para tabi'in. Para tabi'in disampaikan kepada para ulama kepada para kiai ngantos dumateng para santri koyok kula kali panjenengan sedaya. Iku sing ketok niku suarane Kanjeng Nabi. Dadi Quran iku duduk kalamullah, Pak. Lek kalamullah diwaca geblak sampean. Jarene Al-Qur'an innalladzina amanu idza tuliyat, salah lepate nyun ngapunten, alaihim ayatuhu zadathum imanan. Paling mek ngoten tok. Lek krungu dawuhe Gusti Allah sing koyok teng Quran, niku Quran niku duduk kalamullah, tapi artinya Quran itu seperti artine dawuhe Gusti Allah yang diterima oleh Kanjeng Nabi. Lek sampai di Quran niku kalamullah, Beh. Sing ngrungokno langsung geblak cah. Nah niki ana wong ngaji dibuangetno nek speaker bismillahirrahmanirrahim. Alladzina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum. Ngrungokno ngoten lek niku kan dawuhe Gusti Allah, ajur kula mbek sampean. Kalau langsung kita mendengarkan kalamnya Allah, sifat kalamnya Allah langsung itmahallat wa talashat, ajur kuping kula mbek sampean. Lah berhubung yang didengarkan itu guneme arek, guneme menungso sing ngaji niku. Wonten lare namine pamane Trisno. Ngaji wonten di masjid. Maca Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim. Sampeyan takon, swara apa apa niki? Suarane sapa? Ya suarane Trisno. Sing diwaca apa? Al-Qur'an. Al-Qur'an apa? Kalamullah. Dudu artine Al-Qur'an itu sama dengan artine dawune Gusti Allah. Berarti nyekel ndak apa-apa, ya ndak oleh, karena kandungannya sama dengan kalamullah, mau tidak mau kita harus menghormati Al-Qur'an itu. Lek kalame Gusti Allah ndak kan nek dikrungokno wong sembarangan, ya itmahallat wa talashat, hancur. Keagungan kalamnya Allah tidak akan mampu diterima oleh manusia biasa. Tidak akan bisa didengarkan oleh telinga manusia biasa koyok kula panjenengan sedaya. Sing iso ngrungokno mek Gusti Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi elek nrimo wahyu niku keringetan gobyos kelenger sampean. Padahal kok cara kuping voltase Kanjeng Nabi niku berjuta-juta watt. Padahal kula mek sampean niki watte paling mek setengah watt utawa siji sak watt. Dikeki ngrungokno sifat Gusti Allah pecah ndase. Mboten tutuk idmahallat wa talashat saking agunge. Ojo ndelok teng niku, menungso niku lek nerima barang sing bungahno terlalu gembira, bisa-bisa wong niku langsung edan. Terlalu senang, bisa-bisa orang itu langsung sinting karena bukan ukurannya. Maka dari itu Allah tidak akan menampakkan sesuatu itu, takut Allah menampakkan madharatnya kepada kita semua. Dan Allah akan menampakkan kepada orang yang Allah menghendakinya. Kalau sudah dikehendaki maka disetel dhisik kekuatane nang Gusti Allah kaya dene Gusti Kanjeng Nabi. Iso ngrungokno krana wis disetel. Nek durung disetel ya ajur. Hadirin wal hadirat, mustami'in wal mustami'at rahimakumullah, monggo kita lanjutaken. Azhara kulla syai'in li'annahu al-batinu. Azhara ngetokaken sapa Allah kulla syai'in ing saben-saben suwiji-wiji, li'annahu krana sak temene Allah al-batinu iku zat kang samar. Fa inna muqtada ismi mongko sakdune tatrapane asmane Allah al-batini kang batin apa ismihi iku alla yusyarikahu yen to orang gembulihu ing Allah fil butuni ing dalem samare syai'un apa suwiji-wiji. Walidha mongko krana mengkono-kono alla yusyarikahu fil butuni syai'un azhara ngatokaken sapa Allah al asya'a ing biro-biro perkara kullaha sekabehane asya'. Ai ja'ala tegese ndadekaken sapa Allah ing asya zahiratan ingkang pertelo wala batin lan ana batin fi dalem asya ghairu sakliyane Gusti Allah. Wa tawiya lan nglempit sapa Allah wujuda kulli syai'in ing anane saben-saben suwiji-wiji, li'annahu krana sak temene Allah az-zahiru iku zat kang bertelo. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, Kang Mas, Mbak Yu, sedaya ingkang kula mulyakaken. Lek kula ambek sampean maca Asmaul Husna, niku ana sifate Gusti Allah sing langsung ketok. Langsung dan bertentangan, seakan-akan koyok-koyok nang akal niku bertentangan. Yang pertama al-batin, az-zahir al-batin. Jare tiyang sing ngangen-ngangen, lah yo apa Gusti Allah iku? Jare duwe sifat az-zahir, tapi kok duwe sifat al-batin. Jare ketok kok samar. Dari kedua sifat ini Bagaimana sebetulnya pengertiannya az-zahir kali al-batin sifate Gusti Allah niku? Ngeten maksudnya. Azhara kulla syai'in li'annahu al-batina. Allah menampakkan semua sesuatu karena Allah lah zat yang batin. Ai fa inna muqtadasmihi al-batin, artine sesuatu yang menjadi sasaran namanya Allah yang berupa al-batin itu tidak bisa dikeroyok, nggak bisa digembuli oleh sesuatu yang lain. Kalau sesuatu itu ketok, maka batinnya ada Allah. Lek barang niku katok nang moto kula panjenengan, batine niku Gusti Allah. Sakwali elek barang niku ono ndek batin, maka zahirnya adalah Allah. Artinya Allah selalu bertentangan dengan kita. Karena Allah memiliki sifat al-hawadis, mukhalafatuhu lil hawadis. Lek sampean samar Gusti Allah melok samar, berarti kan podo. Lek sampean ketok Gusti Allah melok ketok, podo. Ndak bisa kula ambek Gusti Allah podo niku mboten saged. Gusti Allah niku samar, lek kula kali panjenengan katon. Lek kula ambek sampean samar, Gusti Allah sing katon. Selalu tidak sama dengan kita. Gampangane ngeten malih. Kalau kita praktekkan di dalam kehidupan sehari-hari, wonten tangki minyak meledos ada di Pelumpang Jakarta Utara. Biar meledos. Ya apa sih kok meledos? Wong parangan iku ekonomine rakyat. Rakyat dirugikan 15 miliar. Apa ndak saken nang rakyat iku? Maaf. Zahire tangki niku meledos. Batine Allah akan memberi hikmah di dalam meledose tangki niku wau. Apa hikmahe? Ya hikmahe mungkin bisa jadi instansi yang terkait agar lebih berhati-hati. Atau memang ada pihak-pihak yang punya kepentingan, yang kepentingannya ingin berhasil lewat seperti itu. Zahire ketok tengki meledos, hikmah Gusti Allah sing nerusaken sakabehane. Sing saged ngetokno hikmah niku Gusti Allah. Sampean nyupir wis ngati-ngati, zahire sampean nyupir ngati-ngati, kok sik tabrakan mawon. Berarti Allah menampakkan sifatnya yang batin yang tidak sesuai dengan pemikirannya sampean. Dan yang menang adalah Allah. Sampean kepingin ngecat montore sampean sing apik, dicat dengan warna hijau atau dengan warna putih, dicat. Mantun dicat dadi sing ketok putih sesuai dengan keinginan sampean. Tapi di dalam putih itu ada Allah. Satu saat nang Gusti Allah digores montore, iso ajur digenti maning cete. Berarti sing menang adalah kekarepane Gusti Allah. Sampean kenal karo wong wedok, pacaran kira-kira 3 tahun katene dikawin, ingin menjadi sang permaisuri sampai mati. Ketok sampean kumpul dadi siji ambek wong wedok sing sampean cintai. Ingat, di dalam batinnya perkawinan Anda adalah Allah Subhanahu wa taala. Dikei coba sama nang Gusti Allah sing gedhe. Sing lanang tambeng rabian, sing wedok mokong danok kei dhuwit, nyolongan dhuwit sing lanang. Ingat, ini adalah proses. Di dalam batinnya semua ada Allah Subhanahu wa taala. Lek sampean ono di zahir, Gusti Allah ono di batin. Lek sampean ono di batin, Gusti Allah ono di zahir. Dan seterusnya seperti itu. Kita harus berhati-hati. Allah tidak bisa disamakan dengan kita. Lek sampean tepak batin, Allah tepak zahir. Lek sampean tepak zahir, Allah tepak batin. Ndak kena dipadakno. Batine Gusti Allah tidak bisa disamakan dengan batinnya kita. Zahirnya Allah tidak bisa disamakan dengan zahirnya kita. Kula sing wingi muni, lek moto kula kali sampean kenek digawe ndelok tembok, krana tembok niku padha ambek moto kula sampean. Tapi ketika yang dipandang itu tidak sama dengan mata kita, kita nggak akan bisa melihat jauhar. Manusia tidak akan bisa melihat jauharnya. Zat, manusia tidak akan bisa melihat zatnya sendiri. Kenapa? Zatnya itu tidak sama dengan penglihatan mata. Apalagi Allah. Mboten padha. Gampangan elektronik yang saat niki tidak mungkin kereta api akan jalan di atas air. Dan sebaliknya tidak mungkin perahu akan jalan di atas rel kereta api. Jalure dewe-dewe. Nek kapal kita bisa pakai bensol, pesawat. Jangan diberi bensin, apalagi solar. Duduk kelase, duduk aduke. Emure cilik, sekurupe gede, ndak melbu. Emure gede, sekurupe cilik, blong. Semuanya harus pas. Lek mboten pas niku jenenge mukhalafatuhu lil hawadisi. Allah akan selalu seperti ini. Hadirin wal hadirat, ngapunten, ngaos kula sing sakniki rodok jero. Niki sampun kula usahakaken rodok enteng. Semoga panjenengan saged menyerapi nopo ingkang dalem aturake. Lek mboten duduk, lek ndak giduk, ojo digiduk-gidukno. Kuatir stres. Nggih. Niki jenenge tauhid. Kula nyuntuhaken hanya sekedar contoh syariat. Nek contoh hakikat mboten saged metu. Kula kiyambak mboten faham. Kalau toh faham itu hanya sekedar kata-kata saja. Tapi teng ati kula mboten tutuk. Sepuntene ingkang agung, mbok menawi wonten kekirangan kula, mandar muga ilmu ingkang dalem aturaken menika saged dipun dadosaken sangu untuk lebih memperbaiki tata krama kula panjenengan sedaya kangge muamalah saha muasyarah kalian Allah Subhanahu wa taala dan bersama dengan para makhluk-makhluknya di muka bumi yang kita cintai ini. Semoga akan menjadi bekal sampai datang swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Salalu putih kula nyuwun agungipun pangapunten. Hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.